Wong yen lagi gandrung ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Senadyan lagi bokek ati rewangi neretek-neretek. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepiket ora peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflamasi. Senadyan ra duwe duit ati rewangi kridat-kridit.